lagunya Ego Wong Tua ya. Lagu sedih ini ya. Ini kisahnya kamu. Ya Allah. Ya, sabar ya. Nanti ya Mbak pertemuan dua ya. Mau nyanyi? Berdua sama aku. Nanti ya. Cerita sing paling larani nalika papa lunga ninggal ke keluarga nelongso nang kudu tak trimo sing gawe tambah loro wong tuwono kaya ra ono ngendi kasih sayangi sing kaya cahyan bapak ibu bingung dewe-dewe lagunya ben pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Apa? Semua berjuang yo.